Lho ra kepeng toh, lho ra kepeng toh, kepeng toh. Kita kan ya lho. Kacamataku kerot. Lah kuwi. Wah, teman teman. Tak penek ya. Oh, lho. Wah, kecekel aku iki rezekiku iki mesti. Wah, tidak. Layanganku. Hai, calone. Halah, yo mabur meneh malah. Lah iki sing digoleki bocah gurem-gurem mau. Wedang apa? Layanganku. Kowe ngerti ra? Layangan iki ibarat jodoh. Nek udu jodohmu, mau ubro kaya ngopo ya ora bakal kecandak. Tapi nek wis jodohmu, kowe duduk manis sih lho. Teko dhewe.